Aturan tembang pambuka sareng Arista Musik Banjarnegara. Ayo yo. Iya yo. Iya yo. La la la. Warunge dibuka, kita tak seno cakire. Toto sen
plesir, plesir. Wana sapa? Purbalingga Purwokerto. Purwokerto. Aturaten munggah sithik, Dik. Iya. Gunung Selamat. KB Kamba Saranganyu Arista Musik, Dik. Matur sembah nuwun katuran beksanipun wau geningipun lakon-lakon Saprosari ugi tembang Baturaden sampun katuran Nggih diparingi lagune Gelang Kalung leres nggih Mas nggih. Nggih monggo. Nek ajeng melu olahraga nggih mriki. Oh nggih niku pamundutan Gelang Kalung nggih. Gelang Kalung nggih dipun pinangkani. Nggih. Kali momong ya Mas. Karo momong. Tak paringi Gelang Kalung. Monggo. Sing maringi Siti termasuk sopan santun urung patia memahami situasi orang kaya Mas orang kaya kok jadi banding salah kok mikir nembang lagu aja dibanding nyong dadi kepengin banding ti wis dadi umume udu rahasia maning
Angger nang kono ana wong ngersakna lagu, kok kowe ae nembang lagune terus gelang kalung. Angger pas ending kowe mandek maksudnya. Angger endinge ana sing maringi. Tanganmu mbok ya aja kaya kiye. Lah angger kaya sing gawe kan bingung ya Kang ya. Ana sing maringi. Ki umum, ki wis umum. Perkara nasib ngomong apa terserah, ning wong usaha ki pas karo suasana. Berarti ono sing maringi. Nah, kuwi minimal kaya kuwi minimal. Nah, Lah nek Mas ora maringi berarti Bapak Karsun apa kepriwe? ora kena suudon menungsa mung sifate usaha. Oh, Miki berek iya. kowe praktek aja. Ono sing maringi. Nah, kan wis jawab ki jenang ya anak. Nah, kowe kan berarti rezeki beda-beda. Wis Rezeki kowe ketibane rezekine apa iku? Kok maning mbok nganti kelalen ya. Mau ya kaki wis ya bingung gue kepeweh. Yo. Lah berarti ngangger aku maringene diparingi apa? Nah, sing penting ora mawe wong lagu ki dijiwai dipasena. Jajal kayak tukang sotone wis geding ya mbatene kepengin apa sendok. Kalang-kalang dadi saksi moga sliramu ora bakal kidyani wewe nanyang atian Yo sing tak pikir-pikir yo ya. Oi. Oi. Kramite kayak ngudiki bol pitik ya. Nah, minimal kayak gue. Nah, Siti, wong arep weweh kan ora wujude barang, ora mung wujud fisik. Nah, ngana tembung Mas, nyuwun sewu. Niki nek pun diparingi lagu niki kula nyuwun dongaken, muga-muga Yelista tambah laris. Amin. Muga-muga tambah sedulur. Ngamini kayak wujud aweh. Pancen nasibmu butuh diamini tok. Pak rezeki Pak sing maringi Pak. Ya ora bisa wong ana wis ngomong nasibmu pancen nasib aminan. Berarti mulane sing penting pada ayuh donga dinonga. Siji hajate Pak Karsun nggih, dongane wong ikhlas. Wis diwujudna karo Gusti Allah padang, panas. Dadi baline nuwun sewu. Kok Mas Udin tulung kae supir truk sing mau batalna ora sida. Anu panas nggih wis wani. Juragane wani mudun dewek. Ora sida perintah supir. Nah, Pak rezeki ana sing maringi Pak niku Pak jenenge Pak. Jen
Ramane kae nyung rezeki maringi jeneng apa-apa malah maring nyong-nyong lintri. Ya malah melas makin koyak kentir mak. Aku lintri. Karena mari kemenyat temenan mak wae mak temenan mak bukan kentir mak. Tahu anu jaluk karing meung be diwe ora be kentir ya. Ya, wis. Ya, temenan man butuh temenan mak. Kae wis gak bakal rasa kosong. Ya, gue rezekimu pancen kaya gue. Nah, wis. Siti gemblung, gemblung. Ki ngangger bendina kae iki penyanyi pada tambah bobot. Nggih. Malah kendangnya suwe-suwe sentimen karo kowe. Kepriwe sih? Kepriye iki modine? Siti gemblung, Siti Iya gemblung. modine kok sing kere kok. Kowe sing ngomong kowe lho jahate dong mangkat bareng. Iya ya kejumpa. Lah coy kowe, ah. Sapa? Itu siapa? Sun. Nah, yo ditutupna maning mau kate kliwat. Ayo. Matur suwun ramane. Nah, wis ape rezeki. Nggih. Yo tintongna gelang kalunge. Gelang kalung hati saksi. Sliramu ora bakal nyedyani. Wiwit nenyang atian. Bagus sing pikir-pikir. Sampun Mas, gelang Ono kalung sing ibu. mari. Hah? Oh. Nyong sidane kaget barang warnane kayak kian tulisan. Ning jam rezeki Tapi ya rezeki dilalana sing maringi Mas. Ya diaturke kembang rawe, Kembang kobar rawe. kembang rawe kalah Kalah materi. materi. Semangga. Omong Pak Sari. Monggo Ibu. Dapur Matur suwun Pak Sari. Mas Sari terima kasih. Matur suwun. La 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 la. Iya. La la. Badhe nyanyi mboten Pak Sari. Mboten. La la la
senadyan wujud demong peksi manuke sapa ya Wor? Manuke Kang Suling karo manuke Mbak Wor, angger sing cilik karo Mbak Wor. Halus manis tur hati Ayo kliwon, mani-mani ngon. Si podang kuning iba bunga ing atiku nyanding bisa Kang Mas podang kula langgamipun. Cocok. Jos gaya baru. Jos. Penak. Enak. Penak. Tenang. Ya iya, ayo. Warna bakso hatiku kekiwang ngeliat yen kesimponan hatiku san saya tenang akan san hati suping ketemu bendo
Pi. Entong. Kepriwe? Entong. Kopine entong. Urung ana maning. Oh iya. Kok tenang bae aja kuwatir. Ora nyong ora njaluk ora isin wis duwe duit duwe njaluk kopi barang maning. Isin. Aku Siana. tenang pales. Akuane Siana angger kopinya entong. Pales, Oh Wor. iya. Ada sengaja. Anak bakal So. hatiku kekiwang podang kuning sampun dipun paringi dipun tambahi bawa Luar biasa Nggih. pokoknya. luar biasa juga bawa wiwitane handere sang peki priya bagus kang ulah budaya sowan marang kutha gedhe Rika apa sing dirasa Rika? Alah, kepenak. Oh iya. Oh iya, setua sila kajannya. Bendera terus rong selendang kuning kang saking ukir swara kurang permono ning wasis ngrok marang bendara sangat dihayu pijer ngincang ngake alis kopi susune metu gasih. Hah? Ya benar. Oh, salah aja. Ya kayak kue. Oh, lah, ya salah kaprah lah ya. Terus no sesi deman. Nggih, semoga wonten apa ki tembang peteke sesi deman. Mangke mbake dipun tenggo lagunipun ugi bapake dipun tenggo. Bapake mangke ngertos lagune napa niki? Oh nggih dipun tenggo. Pancen kowe sing marah-marahi. Ayo iya.
anu terus ngejob terus aja kayak gue melas. Ngejabak kuwe. Kok mambangi kliwon tila. Oh iya. Mambang kita sekliwonan ya, Ki Petruk. Kok ngerti temen. Wong inyong kok. Terus ditap. Ya dilanjut. Ripono utakan kawin aku kurang kontrol. Gerep ngedonasi siji munggah. Makanya dikontrol ya, mudune bareng. Nah, dikontrol. Mudun siji kok siji munggah. Iya. Urip ono gede kowe tak tukoke. Omah sak isine. Kowe opo wae. Najan sesidep mesti kasembadan. Jebulane
Kimi yo kowe mau sik kena dijak omong-omongan lho. Kok saiki wis kaya ngono to, Kang? Atit, Nun, setreng diselucul. Tak kalungke kowe tak ndatne engko. Kulino jebles kok terang. Iya. Ayo ayo ayo. Iya. Kimi lho Kang iki. Kali Mbak Uut, nah. Nadian wujud mung peksi. Ya, per. Dor. Dor. Enggak, Mbah. Mbah. Nah. Mboten kalih putunipun. Lagi. Kalih putunipun nak mboten Oh, apa-apa. niku putune, Mbah. Dongake laris ya, Mbak? Ya. Oh, terus dongake napa melih? Kayak payu. Ya. Ndang payu. Ah, Mosok arep ping pindho payu. Niku pun Gawe telining bronto. Ya, cocok. Oh, seneng dingeneke iki kan. Pedange pahit, pacetane telo ya pahit. Ger. Alus manis tur mrak ati. Yes, ora rugi ragat 100. Nah, denake pokoknya. Wasuwingken Niku saya larang Mbah niku Mbah. Nah, neng kita bapakmu wis ora ngefek iki ditawar. Barang ditawar nyang, wis kono no. Karo putu mosok tegel. Babot, pokoke arep tak ungkik-ungkik kaya keris. Nah, enggak saya landep lho gitu ya. Goleki si podang jenar ibu bunga heng atiku. Para piyai sepuh kula aturi menep penggalipun. Mriki sayang. Ora rugi. Bisa
Atus 1000 ora rugi. Enggak digongke, Mbah. Tombo. Tombo. Ayo. Gogoi, gogoi. Musik, Mas. Tombo 50 ra masalah. Penting. Bisa, Mbak? Iya. Monggo, Mbak. Oh, di.
Ya sini. Mumpung sing duwe reneng ya kene. Mumpung ora tinggoni yo. Yo. Nyambut gawe ayo kanca kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan karo kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara loro papat maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopis kontol baris Dulur-dulur pisan nderekaken sugeng kondur rayu ingkang sami pinanggih dumugi dalem piyambak-piyambak lantas tamat kalis ing sambikala. Sumangga dulur-dulur kedangan sugeng kondur. La nyambut gawe ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan karo kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara siji telu maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopis kontol baris sepeda malih ndherekaken sugeng kundur rayu ingkang sami pinanggih paraya besan Bapak Tugono sak rombongan monggo selamat lancar dumugi dalem sampai berjumpa lagi dalam kesempatan di wilayah Gedang Sari tentunya monggo nyambut gawe ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan karo kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopis kontol baris Nuwun Mas Gatot. Oh Marmoyo. Wah. Posatut. Goyang-goyang dolalang. Ayo goyang. Sabri. Tas cepeng.
Suwun basa sepuh. Kita. Mereka makin joget bae, mereka makin joget sama iki. Sobat, temenan. Becak, becak. Raden
Raden Arjuna Umar Moyo ya Kang Bawor. Iya, dolala. dolakan. Wah, Khususnya kanggo juragane. juragan kabeh. Nggih. Sing nggih, pokokane nyekel iki banyu terus Aja makane kok aja mari ngono-ngono. setru Messi mantap. Awan-awan masang kenal pot nyokot tebu oleh sing alot ngakune prawan kok bokonge wis mlorot ngono kuwi tandane baute cepot Bokong kok dibaut. bokong becak kok Saben bengi. aku yo gah nek saben bengi kok Lah wong senenge bawa kok dipaido. rondro kok amben bengi Nyawang. Ngopo? aku ora kelingan nak bar operasi Operasi apa? kukul Ana kukul kok semono gedene. wong sugih ki kukul we gedhe Yen wajah. Amung karno. kelingan kancaku aku Kepiye? wong Madura diunek-unekke karo wong pesta Lah kepiye kok tundak-tundak iki? oh pesta ulang tahun sing ulang tahun jenenge Agustus Terus lah ana wong mara pokoke sing jenenge Agustus mangan gratis kancaku kari dhewe mlebu melu mangan Jenenge ya Agustus takoni karo sing duwe omah jenengmu sapa iki jenengmu nggon KTP udah Agustus lho kok melu mangan kene sapa jenengmu kula Pak Barjuli Lah nek bar Juli iki Agustus. lah iki bar Juli. Lah nek bar Juli napa Desember ngono jenenge. Dadi menang. Dadi malah mangan. Malah mangan. Kembang bae metu. Kowe kok rasa nyawang mowoan. Nek kaya Lah aku kelingan putuku kok ya. piye? Aku mangan salak ngene iki to. Karek isine kae. Aku sulapan mbek putuku ketok tak pangan lep tak ulu legender malah putuku nilokke dia pangan tenan. Aku sing klebekan. Genang. Wis le. Tundet-tundet kepenak lah sing ngobat abet iki anggap ora. Ngobat abet ki apa? Wiron lu nganti bodol kabeh. Udu.
Oh, suarane uglak-ugluk kok. Aku nggembol bajing semaput iki lho. Panas. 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 Panas yo kaya sinden zaman biyen. Kok sinden zaman biyen? Sinden zaman biyen ki ngemut susur. Heeh. Dadi muni panas. Panas. Yang berbarbawa kayak itu. Sindane parit. Kayak karo muring-muring mesti. Oh, gokah ku ngagal dikongko ngageng angkat. Susure ra copot karo muring-muring. Kakek, ku kok ngake. Wegah mbah napa? Gagengan. Oh, gokah ku ngagak aku. Aku ki apa? Wes rasa jelake. Aku ngerti. Ngerti ya syukur. Panas. Udan. Ayo ayo Ayo. Ayo ngangeng panas sedang udan panas aling-aling capeng gunung. awan-awan masang knalpot nyokot tebu oleh sing alot ngakune prawan kok bokonge wis mlorot ngono kuwi tandane baute cepot Ono bokong kok dibaut. bokong becak kok. Ngono kuwi lak ming guyonane tuku tape numpak Avanza nyekel HP ora gablek urusan cinta itu indah mari kita rada bunga tunggu neng kono ora usah pindah ngenteni tontonane selesai sudah Iya. ngeleng-ngeleng dulur padha elengo sing digelar iki monot suwilane budaya tinggalane nenek moyang kita zamane semono dulur tulung ayo iki kabeh bareng-bareng padha lestarekno kaya ana jilbab kok warnane rada kuning sing agem jilbab basuwun piyayine lak kudu eling marang Gusti kang kuwasa saben dina apa paring atine kudu sabar menep ora goreng-goreng kaya ana jilbab warnane kok rada coklat Dalam silbab ibu tak suwun rajin le salat meneng ora seneng berkhianat uripe ayem tentrem mergo lak yo kebak nikmat Iya. Apik. ayo eling dulur marang pangeran ngering ana nyawa iki kabeh mbok gaduhan bondo donya iku kabeh mung titipan derajat pangkat iku ana mung sampiran dadi wong urip aja pelit lan kikir ngeling ana donya paribasan mampir sore mati mobil anyar apik ora iso mikir wong nang kono ora ana tempate parkir Berarti nggone sampean ki dolen wae.
Sok nang kono ora nang tempate parkir lho. Wah, yo ora ngarep rono kok. Oh, lemu aneh-aneh. Lah aku ki ngeleke saiki yo. Iya ngono. Kaya ana meneh jilbab warnane putih busana muslim jare perlambang suci. Nek aurat yakin bisa tertutup rapi, penampilan anggun disawang katon alami. Dasar ayu ditambah beriman, sopan santun basane mapan, iso bedakno halal karo haram. Ditambah pinter ngaji, maca Al-Qur'an. Alhamdulillah. Ning atiku kadang rumah. Lah napa? Nek nonton bocah wadon do nganggo pakaian. Rupane ayu awak putih radi eman ngalor ngidul ngulon ngetan rupa ayu pameran. Orang larang wong wedok aksi tulung dulur sing ati-ati. Kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi. Lah nek suhi niki angel tak kandhani. Lho kok nyenggol aku? Ngandang nganggo modele bocah saiki. Wis awake lemu ditambah bokonge gedhi. Tau nganggo celana pendek persis percel ditaleni barang ngono. Wajahe piye coba? Ya wis mecicil ngono wae. Aku gumun bocah ABG. Nyandang nganggo kok mek sak geleme dhewe. Pokoke lemu, cilik kaose. Nek dinggo nyongkrok-nyongkrok persis bocah ngawe-awe. Sing ngawe-awe apane? Oh, wis tangan mosok bathuk. Ya sing jenenge wong sugih ya sugih. Ning nek aku tetep sugih ning ya kudu tetep pelit, ora apa-apa. Kok kudu tetep pelit lho? Sampeyan tetep le sugih nek aku. Wen adhiku dadi kere ya sak karepe. Nadyan sugih. Nadyan wadon sarta ngombe meneh. Wong sugih iki ngombe ora apa-apa. Syukur bisa.
to, Le. Kimi kowe mau sik kena dijak omong-omongan lho. Kok saiki wis kaya ngono to, Kang. Atip, Non, setreng diselucul. Tak kalungke kowe tak ndatne wingko. Kulino jebles kok terang. Iya. Ayo. iya. Kimi lho Kang iki. Bepi